Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji surat An-Nisa ayat 5. Toto coro ngrumat atau ngatur bondone anak yatim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tu'tus syufaha'a amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Nalika anak-anak yatim iku wis baligh nanging isih bodho, durung bisa nyekel duit, artane kang sira simpen aja sira paringake dhisik dingin. Cukup ingonono lan sandangana lan kandhanono kang bagus. Besok yen sliramu wis pinter duit ira ingsun paringake. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rusdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran ayakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Sira kabeh supaya anjajal anak-anak yatim kang sira rumat sadurunge yatim mau baligh, jajal agamane lan tasarrufe. Mengko yen wis baligh, yen sira kabeh memandang bocah mau wis pinter, artane kudu sira pasrahake marang dheweke. Sira kabeh aja padha mangan bandane yatim kelawan ora hak, lan aja sejak kesusu nasarufake krana kuatir enggal-enggal bocah-bocah mau padha dewasa. Sing sapa wonge cukup ora pareng ngelong bandane yatim, lan sing sapa wonge fakir diparengake ngelong sawetara kanggo mangan minangka buruane ngurus. Arikala bandane yatim sira pasrahake supaya ora geger ing dina mburi, Allah Ta'ala cukup banget anggone ngreksa marang amal kawulane kabeh. Lirijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw katsur nasiban mafruḍa. Ing zaman jahiliyah yen ana wong mati, waris wadon lan waris kang isih bocah ora oleh warisan. Nuli Allah Ta'ala nurunake ayat nomor 7 iki. Ya wong-wong lanang senajan bocah oleh bagian saking tinggalane wong tuwa lorone lan korobat-korobate. Nah wong wadon uga oleh bagian saking tinggalane wong tuwa lorone lan korobat-korobate. Sithik utawa akeh saking bagian kang wis ditemtokake dening Allah Ta'ala. Wallahu alam bisawab. Subscribe. Terima kasih.